spesial dari kolaborasi FK Metra Kabupaten Kudus dengan Kampung Budaya Pijuwetan dengan judul Sampah, Sampah, Sampah. Selamat menyaksikan. Piye to iki? Jare do latihan, tapi kok jam semene do durung teko. Geting aku. Woi, ayo do latihan saiki.
Lah iya. Wis ngerti nek banyune mati koyo ngono. Simbah kuwi sing krono kowe. Iya, wong kaya sono bumi ngono. Lah. Nara dhewe sih. Ora mungkin dadi bisa milih. Wis, ora usah diurusi. Wong tuwa umur semono, ancen ketok lucu-lucune. Iya, ayo bantu lucu. Aku tak mau. Mulai sih yo, ketemu mulai. Isin kono karo bae. Iya, iki Mas Tom. Bolu. Dolan tengah jalan. Kok sepeda Pak? Sepeda balik baru, Pak. Pinggir-pinggir. Sing dolan ning tengah dalan kowe kok. Iki tak tabrak. Aku diseneni Pak Anem. Aku kudu nyisek-sek. Aku kudu nyisek-sek. Iki. Ape ringgi kowe? Yo. Ya. Ayo kowe. Iki lagi. Ya. Ape ringgi kowe? Mulai. Iya yo, Lek. Wong kok elek apel kaya. Ayo Lek. Dia guyu. Bocah kae kandhane wangel. Tak kandhani ya. Senajan brengosku kaya lele, tapi wis mate yo. Pak ngerti deh. Sobek. Aduh. Nonton motor teko lor kidul. Malah. Bocah kali ini kurang ajar. Wer, Apa ta, Pak? kenapa toh? Kae lho delok bocah-bocah. Botil-botil welek kok lho. Dito, Iko wedi kurang ajar. Tak delok kae lho. dito. Iko lho. Bocah-bocah iki kok. Yo. Mosok dasteran. Lho ora iku. Sebelahe. Lho. Bocah kok beli motor kok? Ora iku. Iku pakane sapa ngomong malah. Walah. Sing kanggo klambi SD kuwi. Ah, iku lho. Wah. Pasti iku. Anake Eko iku. Anake Eko. Jan kamu kakak. Oh, Eko. Raimu kok gedemu. Karo bocah cilik-cilik iku ususe kudu dawa. Panjang. Kaya perasaanmu karo Eva. Anu iku kehidupan asli, kok cuma gawa-gawa. Pokoke ngono lah, Bu. Sing sabar. Karo bocah cilik-cilik. Oke? Oke. Pak. Ning aku iki ya wis sabar. Heeh. Aku yo duwe budaya. Alah, Tumben meletek kaya sing ning kene. iki kurang ngerti aku. Aku mau lakoni simbah-simbah jaman kae ngono iki. Weh, duwe mbah barang. Lho. Mbahku iki urip. Lahir iku kan nganu tahun 1945. Merdeka. Lah, gini Pak iku. Apa tuh? Iku lho. Ojo aneh. Tupan kok Ora sing iku lho, sandingem elah. Pinky. Gembet, Bu. Gembet. Alah, bumi gonjang-ganjing langit klop-klop. Oh. Napa to, Bu? Ora usah mlongo kaya dalang. Iki sedubuk kompor ta ora? Jadi dong. Ayo segorono bengkel. Ngono to. Dalah. Motor opo ngene. Kowe mau iso dalang. Wayah sedekah bumi ngene iki laris, Bu. Alah, Pak. Wen. Tak kandhani. Saiki yo, Pak. Wis kalah iku lho karo son-son gorek. Wah. Gorek
sing soalnya gede-gede. Godi-godi. Iya, sing penyanyi wis semelik-semelik lho. Astagfirullahaladzim. Kaya film India. Sing katanya semelik. Semelik ngene. Malah kaya film India. Ancen, Bu. Wer. Saiki ku cah nom-nom saiki lali karo budayane. Ayo, Sakarepe dhewe. iki ku nek ngundang Bu Wer, ya bener jeneng kuku. Umat ki guru-guru gebes. Rebo bin Wer, ya bener. Ora, Wer. Gebes ki mau lho. Iki ambune apa to, Wer? Apa? Ambune kowe ngentut. Dakwa. Wong kok dakwa? Wah. Kowe isen. Ora. Kok ambune ora cewek tak. Kandhani. Cedak-cedak. Aku iki ora ngising. Nah, Ya ora cewek lah. ya ora cewek tenan to. Sarekat jiji kan kudu dibetok ae kok. Tapi ambune ya Allah Gusti. Cek. Buri. Ora. Ayo, arep. Ora. Yo, ayo ora teko awakku. Ngeyel lah kandhani. Wih, ta. Wih, iki ono barang. Astagfirullahaladzim. Ya alah. Iki mana kaline lho. Dibuangi sama kabeh lho. Wer. Ngerti aku. Lho. Iki piye to, Wer? Kowe iku yo manggon pegawe ning kene. Yo melu jogo to. Pak. Iku jenenge degradasi kualitas. Kaya di wilayah ning kene. Yo melu resik-resik. Waktu sampeyan dhewe lho manggon sama kene. Apa ta dadak marah-marah? Iya, ana apa to? Kok marah-marah ae iki? Berarti darah tinggi. Ana apa? Cerita lho. Yu, laki-laki tidak bercerita. Udah gendeng. Iki gendeng. Aku ngerti. Apa? Mesti susune anak entek. Ora. Ya terus apa kok dadak ngamuk-ngamuk? Kae lho delok romat. Delok. Nanti ngamuk-ngamuk ki wong loro. Tapi Pak, turune piye kok malah gendeng? Kang. Kang, ojo bunuh diri, Kang. Ojo mentak sih. Arek bojo kok masak, Kang. Kang, tak kandhani aku bisa, Kang. Kang, Aku ora kudu bunuh diri. lah terus apa? Kono kene dhewean iki lho. Elek sudah mau masak, Kang. Eleng-eleng, Bu. Aku cuma gemes. Ya, Doi. Padahal sono tulisane orang beriman membuang sampah pada tempatnya. Ono perdese Desa Lawu tahun 2018. Dikemplang gede ngene iki malah dikongkon kaya dikongkon buang sampah ning kene. Ora mikir, ora mikir. Ayo mbok yo sabar. Wong desa kudak yo ngono iku no, Kang. Senengin meningene kowe. Marah. Ora marah, ndak akan marah. Tidak. Kejadian banjir 2023 salah satu analisanya gara-gara kesadaran buang sampah masyarakat rendah. Terus mana? Sampah-sampah diangkuti tebet. Apa tebet? Iki lho, apa? Tangan cekel-cekel aku. Aku tuh lanang kok malah iki. Sampai kuwi lho. Pak Presiden moro karo menterine. Apa kowe ra isin sebagai masyarakat Kota Kudus? Ra iku kudu tak lokok. Dadak isin kula apa? Lah wong sing banjir kae udahan gang 14, awak dhewe iki ndok gunung, ndok dhuwur, Kang. Apa dadak
isen-isen barang. Ngene iki lho. Walah. Iku taman batu sekolahan ta ora? Taman sekolah ta ora? Ya aku sing ngandani. Pengen aku tak kepiye kowe? Ora usah koyo ngono kuwi ta, Kang. Hah? Ora sampe masuk Iya, sabar, wis sabar. Sabar yo, sabar. Jondo nang kuwi. Astagfirullahaladzim. Maaf Kang, mirip. Mirip pada demite. Kapok. Bel. Tabel. Iki jane gembes ah. Bocor saiki mesti. Pokoknya bocor tabel. Batome tak tembel gurine. Aja to. Ini lho, Bu. Kejadian banjir sing gone undaan terus mrene sithik Tanjung Karang ana meneh sing daerah kulon sebelah kidul kuwi setor kalangan iku yo banjir kiriman teko jebur ke desa awake dhewe ngene iki Bu. Terus kirimane ora mung banjir tok sampah barang ana sampah plastik sampah popok bayi ai tolo dasmu iku lho Bu. Dadi awake dhewe iku kudu introspeksi diri lho, Bu. Muhasabah nafsi. Apa iku? Di introspeksi diri. Terus meneh, ya Bu yo. Sampah-sampah iku mau nak suwe-suwe, ya kan iso dadekke penyakit. Apa meneh banyak udan ngene iki. Nyamuk-nyamuk seneng, Bu. Mana ngedok, mabur. Nak nyopot awakmu pas imune kuat. Gak apa-apa. Terus Nak pas imune ra kuat. Bisa innalillahi. Astagfirullahaladzim. Wong mati kok astagfirullah. Innalillahi. Innalillahi. Pak. Bener, Pak. Kaya anake Carmen. Carmen sapa? Carmen iku lho kidul prapatan. Napa? Iku anake kena DB. Badhe kok B to? DE. Iki ku penyakit penyakit demam berdarah. iya ya. Iku digoreng RSUD. Ora ketulungan. Terus kan. Anake menungso. Kapan matine? Dek ini, Pak. Iki mau lagi dikuburno. Lah iya yo. Bu, yuk. Padahal gerumbul ngene iki. Kok isih wani buang-buang sampah ning kene? Lah iya. Ora dipikiran. Pak. Dhisik kono iku lho. Iki nggon sumber, Pak, dhisik. Banyune kimplah-kimplah. Iya bener, nggon ge adus, bau. Adus? Rebo karo bojone pernah wae. Bu, Siti. Gaene mbok adus barang. Karo kebomu. Iya dhisik kae bumi kok ngene iki kok, Kang. Lah iya, sampah-sampah tok, Pak. Anu Pak, Piye? aku ya biasane buat sampah neng kono. Siti, Pak. Siti dadi akeh yu. Bu. Sampahmu ning omah iku dipilah-pilah. Tak pira-pira barang. Iya dong. Sing organik itu organik ra? Organik sing apa lho, Kang? Sing gampang lebur, contohnya kaya wiwitan, daun-daun iku lho, Bu. Yo. Terus ning mburi omahmu kan jebar. Gawe cekongan. Kowe mlebu kono. Ora iki, sampahe kono kono. Yo. Terus ditutup. Ya toh? Ya. Engko nak suwe-suwe iso dadi biopori lho. Bolongan-bolongan iku. Yo. Iso dadi sumber resapan. Nak wis ngono iku, wah iso dadi pupuk lho. Lah kuwi nak sing sampah mau godhong. Nak sing rupane plastik kan. Gampang, Bu. Sing plastik yo. Yo ngono iku dipilah-pilah meneh, didhewekno, dikeringno. Yo, engko ana petugas sampah teko desa. Heeh. Bayare murah kok yu. Ana sing medhiri ya. Yo lah, dikumpulno lho. Piro Pak ngene iku, Pak? Nak sampah ngono wis murah banget wae desaku. Lah nak sing iku bukan plastik ya, Kang. Soale gunaku ki akeh botol. Botol apa iku? Botol kecap. Gampang lah botol kecap. Iku yo padha wae.
botol kecap iku mau kan ana sisa-sisane. Iya, iya. Dikei banyu, Iya. terus dikocok yo. Wih, tulung re aku. Dikocok dibuang meneh. Ya, dilebokno sak, didol, lumayan. Wingi aku iso entuk 35.000 lho. Bisa jadi duit. Iya, cocok iku nek jadi duit, Pak ya Allah. Suka ya, Pak ya. Ih, Ben. Kowe ku nek masalah duit mata mijo no ayane. Ya Allah. Ya bene mripatku ijo mergo duit daripada ijo mergo lanangan. Kowe nantang-nantangan. Ya wis nek ngono aku golek ijol sing luwih gering. Iya, Bang. Alamat turu jowo. Ayo, turu jowo. Ora. Turu jowo. Hah? Turu jowo deh, turu jowo. Biar kosong, biar kosong. Iki mau barudan ya. Udan asin. Lacungane. Aku nyalo anduk. Men, mau apa di? Yuk. Pancen Ikhlas no. Kelas Kang wis gawe mati piye nek Kang? Kang, tak ngomong ya Kang. Urusan kali iki mau tak bahas karo Pak Indi. Mau tak urusin karo Weryo Rebo, karo Sulas. Dul. Hah? Wah, yang menang iki dongakno anake, ben tenang. Wis, ndang mulai daripada Apa Indi ya? Apa ning ndi Kang kowe? aku ape gawe anak. ya anak. Wes kumpul kabeh tak gekno kopi. Aduh, Mbak. Aduh. Banyu iki wis ra enak. Diombe ora pernah iki wis ireng diombe iki opo? Ngomong. Nek ireng tinggal golek gulan. Buat. Iki kae iki. Gusti. Malah ini gagel iki. Iki apa? Tak jaganane bae. Mbah. Banyu ning kali kono iku wis ora resik. Wis tercemar. Lho, Mbak. Wis kanggo buang sampah kabeh. Banyune ora higienis. Ya, Baik buat kesehatan, Mbak. aku yo ngerti. Dhisik ku kono ku yo banyune kimplah-kimplah kuning. Oh. Ana iwak mencolot. Lah saiki yo modele keren, lah iki kan yo sarekat masyarakat. Lah yo iki mau lagi tak bahas karo Weryo karo Rebo. Pokoke engko bar iki terus iki, Mbak. Wis tak kerano kabeh, tak perlu ning pojok kono karo kono tak pasang CCTV. Wah, sing buang sembarangan alamat tak punjara. Ah, bener ki, bener. Pokoke ngono, Mbak. Engko tak bahas karo Pak Indi. Dungane wae, Mbak. Anggarane metu cepet langsung gawe. Ya wis tak dongani. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Dungane mung ngono tak, Mbak.
Wah, iki. Iki papa bayi, Pak. Langsung ya. Kok anget ngene kok. Jambene. Pak iku Rondo Royal. Bakwan jagung. Iki apa? Iki papa bayi, Pak. Lah kok dibuarene piye karo? Pak, aku ki biasanya buang sampah ning kene. Biasanya. Iso maca apa ora? Nom-noman kok ngono kuwi. Kang. Yo. Sampah popok bayiku. Dipeme. Terus diketok-ketok. Terus diobong. Pak, bukan diobong. Kan aku panas. Kang. Baleni pisan, Kas. Mbok buang kene tak penjarano. Komplek betul. Wes ono tulisane gede kene. Gelem di penjara. Oh, ndang go mulai. Boleh. Sing lanang modane koyo tukang sate. Barang naik. Sampai kan. Bisa gawe akeh. Enak. Anakku panas. Malah bae melu-melu nom-nom ngono kuwi. Iki sepeda iki apik ya. Mantap. Watar modele ngene. Pokoke nek ana kejadian ngono meneh, wes tak penjarake pokoke. Wes ana perjese barang kok. Iya, Pak. Ya. Nek kaya ngono kuwi ndang cepet ndang diacarakno iki lho. Iwangi lho, Las. Kok dibayi resik-resik. Siap. Ya. Ono kabeh ku. Siap. Wer, aja mung Iya, Pak. embel ban tok. Siap. Bu. Yo. Iwangi lho. Yo. Kang. Terus pokoke ngono. Iya tak keno kopi ya. Alah. Amit, Pak. Iki. Mboten jarak. Wah. Wah, kliwatan, Pak. Maju ngalor sithik. Bocah-bocah apa dadi ngombe. Apa wis sekali malah pedulanan kali. Anu apa? Pak, Iku anak buahku amene resik kali. mosok. Iki anak bener Pak E. Ngomong. Bali. Anak buahe Pak E. Apa lapo? Apa wis sekali malah dorene. Awak dhewe kanca-kanca. Wah, Ameh resik kali, Pak. wah. Kita itu. Sedikit bicara, banyak kerja. Dikandani kok. Wes. Ayo, diwai resik. Ayo, sapu. Ayo wes ayo. Diwai dulu ayo. Diwai. Ya. Sapu. Kami dari MK Mitra Kabupaten Kudus. Terima